Dijogo sing long Jigsaw kudu menang sang Jigsaw jig long Jigsaw Jigsaw yen nyawan solah pawane reno wengi tansah melangoni dadi kantilan ing ati duh wong ayu kang impi sayuk sing rukun kelompok muda sakumpama lekanono sakedheping netra tak go tombo lara branta kang kasmaran asmara gurita kudu penangsang sing sayuk sing rukun tilan ati bagus ati rembulan wis dadari kakak rasa jroning ati yo katresnaku kang sejati tak pelani nganti laku mati Lapa muda
sing sayo sing rukun kanthi huruf aku beda aku wani mati laku tresno Yos. Ayo budal penangsa. Channelnya Indonesia. AE, os. Yos. AE, os. Yep. Yep. Mingkar mingkureng ukara akarana karnan marati siwi sinawung resmine sinu karata mereka tarata pakar tindik ilmu luhur tumrap neng tanah Jawa agame aji
Yos. Yoi, salah. Hoi. Os. Ae. Hoi ya. Hoi. Os. Hoi ya. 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 Dạ ê ơi. Hay. Hoi. Kia. Hoi. Vô. Os. Kudu menang sang. Hati. Yo. Ôi. Hay. Lo. Hơi. Os. Hơi. Yo.
iya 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 ha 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 o e e o e e o e e o e ha Bapak pocong dudu watu dudu kuno tawa kaya ula pance amulam gowo kere teko lunga si pocong utaku waya ilmu iku kalakone kanthi laku leka sing lawan kas tegese tias nyanto sati setyo putyo panggegesing dut angkara yuk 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 ai ai wujud tikun namung alit kondang kandul mapan ing talingan agemane padha putri anting-anting jangkepe ngabdi busana yo Iridu mabur mangawur-awur
ngaraning guru kongso tetekat yo kutulo neng pratite turung gusti kata Tuojo lelayu sepi yo yo no yo oya no lo ayo yo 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 semut ireng anak-anak sapi kepupung kang nyabrang kali Bengawan keong gondang jarak sumut timun kodong walu Surabaya ngiring ke pati ana wong nguyak macan den wadai alun-alun Kartosuro kajame to cinancang wit sido guri matine cineker ayah
banteng tatu Resang Senopati saya sengkut ngene romangsa prang kan kendrat mijil kan riwe yo Hoi. nadyan karo ban mungsuh noramu mundur sapecah ugi tatune arang kerajaan mundur datang minggu kang rinepto jroning nala lila lamun kalis ing madyane jurit mati lapuna Hilir-hilir tandure musumilir ta ijo royo-royo tak sanggup pengantenannya Gombaso toto tiro toto tiro toto tiro kumiter bada ing pinggir tomono trumatono kanggo sepo mengko sore mumpung jembar kalangane mumpung gedhe rembulane yo surako surakore yo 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 Yo. Oh iya.
Injih ngaturaken wilujeng siang dumateng para kanca-kanca pademen jadilan kuda penangsang. Tunggu pilih kula sak rombongan mewakili grup kuda penangsang samangke mbopile anggen klocos hiburan sanes menika joget sanes menika musik mbok menawi wonten kesalalipun kula sak rombongan kuda penangsang dipun samudra bangsami. Estu wonten ing siang menika saking paguyuban kuda penangsang samangke badhe ngedalaken sekawan babaan mbopile samangke badhe pun tutup wontenipun turangga-turangga putri saking kuda penangsang. Nggih, nderek mangayu bakya wontenipun pentas wonten ing siang menika nguri-uri kabudayan Jawi Indonesia merti dusun wonten ing Karangasem Kocoran. Mugi-mugi wonten ing menika papan wonten ing menika wedal saklajengipun mugi-mugi dusun Karangasem Kocoran tansah manggih widodо kalis ing rubeda. Amin. Nggih kathah rejikinipun Amin. panjang yuksawanipun. Amin. Nggih mugi-mugi samangke kuda penangsang tansah ngrembaga kathah ingkang nanggap. Amin. Mekaten nggih. Ketoke kaya iki pawange sepaneng banget iki. Niki Agi ameng kupuja ya, Pak ya. Nggih, nderek kanca-kanca Mas, napa biasane? Heeh. Arep langgam sik apa dibawani apa manut? Oh iya, jumbuh kalian menika nembe nggih meramaikan 17 Agustus ingkang kaping 8 dasa setunggal monggo pun kasih putra Nuswantara. Nggih, sepinten Mas? Anakku sing judul Mas jajal dikending Mas. Oh, cocok. Cocok Pak Timbul. Bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sames dine monggo putra Nuswantara. Iya iyo iyo iya iyo Sing tansah tak tomo-tomo. iyo iya iyo Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. cuma nengongger anakku sing tansah ndak tomo-tomo dadi satriya tama lampu marah nusa bangsa Tinggal menengo anakku welas marang ibuku tidak
Yuk. Itu benar. Sak jose. Ya nggih, Pak. Ada sare audio sound system yo. Sak jose yo. Sak jose. Aduh tunungi bapakmu ngayai kewajiban luhur yen wis rampung nuli kondur nuswantara adil makmur asikos kudu perangsang yo ya yo Sing Devi la so Gerat nakku ojo pijer nangis wae ya yo kusik cuma nangong anakku sing tansah ndak oh iya tomo dadi satriya tama rejo marah dosa bangsa tinggal menengo anakku welas marang ibumu didhawuhi kudu bisa gawe yuk yo mareming atiku yo atuh tununge bapakmu ngayai kewajiban luhur yen wis rampung nuli kondur nuswantara adil makmur Putra Nusantara sampun katur wonten ngarsa panjenengan sami nggih pripun kanca-kanca apa mas Ijo pilih Warbanun jadilan kudu penangsang samangke badhe mundhut lagu monggo kasuwun nggih nyawiji kula sakanca. Monggo Mbak Devi. Napa? Lagune. Jih, mboten napa-napa, megat tresna. Yun sih, yakno iki ana sing lagi galau. Kudu penangsang
kelingan marang sliramu cahayu kaya rinucit rucitro ning atiku jaman biyen-biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo semono sliramu nate prasetyo yo ciao ngasusah dilakoni kanthi lila janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngino ning saiki uripmu panet nelongso alon ya le nek tiba ke lara ja wis lara sak senengku yen kelingan marang sliramu cahayu kaya rinucit rucitro ning atiku jaman biyen-biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo dek semono sliramu nate prasetyo yo ngasusah dilakoni kanthi lila aku kira yen sliramu citra ninggal trauma milet karo anak liya yo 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 ayo janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira ning saiki uripmu banget nelongso yo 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 bagus mong melengku mring sliramu aja
gumyak. Nggih. Nah, apa kae anggar ketemu wiyaga iki. Yoga iki ya. Wis apa-apa iso. Nggih. Nggih, ditarik Pak Dik. Tarik. Oh iya. Buru waktu yo. 3 2 1 kudu penangsang. Ho ah ho yo. Ini lagunya lagu lama ya tuan dari Jakarta. Saya bernyanyi dan tuan memang sengaja untuk menghibur penonton semua. Ana arep pulang ke arep dari arep membawa barang yang ku harap malang ku harap sudah besar Yo! diambil Yo! orang. Yuk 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 yuk. Solo. Yo. Aplaus. Wes kumandang ning angkasa Oh. ngomong suarane lakon tiba-tiba konang ketiba pijalan Wes kaprak kagunang Jawi pasukan tanah seni jatilan Purwo Madyo laku sono mungkin manggiyo pasuki he ahe he ahe Oh. he ahe Yo. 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 he ahe Yo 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 Wes kumandang ing angkasa Oh, oh. ngomong suarane oh tiba imban konang ketiba pijalan Wes kaprak kagunang Jawi pasukan seni jatilan Purwo Madyo lan Busana mugi manggiyo masuki Hati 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 yo oh ya canda
Tos. Ayo. Oh. Ayo balik, balik, balik. Oh. Lolo. Iya. Oh, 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 oh. Ya. Ayo. Iya. Iya. Kabutan jaran kok, Le. Iya dikasih yang angler dulu. Hawannya jadi panas banget. Kalung emas sing
kaya ati lali kowe lali karo aku Kalong emas kuwi yen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku loro atiku keloro-loro nyatane nganti tekan ing dada Angisku iki merga kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki ya ya apa dosaku iki ha oh ha oh ha oh kalong emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas sing biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnamu yotekono ati lali kowe lali karo aku Loro atiku keloro rasane nganti nembus dada nangisku iki merga kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Jo jo siji iki njaluk ngono Mas ande-ande lumur nek ora dipinangkani terus ora gelem mari iya monggo ande-ande lumur
nadyan ayu sisane siyuyu kangkang nadyan ayu sisane siyuyu kangkang yeah aplas Oh iya, hae. Oh iya, hae. Oh iya, hae. Oh iya, hae. Hae, hae. eh ya Hae. ya lo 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 Lulu, ya, yo ya, yo ya. yo yo Lulu, ya, ya, ya. Lulu, ya, ya, ya. yo Hae, hae. eh ya Hae, ya. Hae, lulu. yo Lulu, ya, ya, ya. Lulu, ya, ya, ya. Lulu, ya, ya, ya. Hei, oh ya. Hae, oh ya. Sembuh. Sagung pamrisa budaya mekaten Bapak ingkang angka sepistan saestu saking paguyuban seni kuda lumping kudu penangsang nggih menika saking late kudu penangsang estu nggih derek memeriahkan pentas wonten ing siang menika. Ugi samangke taksih tigang Bapak malih bilih samangke wonten turungga puturinipun pramila sumangga anggenipun pados papan panggenan sekeca kados pundi kiprahipun para kanca-kanca kudu penangsang matur nuwun.